Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in amma ba'du. Kajian tafsir Al-Quran menggunakan kitab Tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan. Wa idh wa'adna Musa 40 lailah. Wa idh wa'adna nalikane janji sapa ingsun bi alfin kelawan 1000 wa duna lan sak ngisore alf Musa ing Nabi Musa 40 ing 40 apa nilai latan dalune nukti kang aweh sapa ingsun Allahi ing Musa endang qidha iya nalikane rampunge 40 lailah at-taurata ing taurah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita amalu supaya padha ngamalke sapa sira kabeh. Biha kelan Taurat. Nalika ditinggal Nabi Musa, Nabi Harun adike Nabi Musa ditugasi untuk ngramut umate. Aku ana tugas khusus iki ning gone Tur Sinai, Gunung Tur Sinai. Diperintahke Allah Prana untuk menerima Taurat selama 40 hari. Nabi Harun ditugasi untuk ngrumati umate makili Nabi Musa. Lah selama 40 hari ditinggal kuwi, Nabi Harun kan wonge lemah lembut, mesem-mesem ngono. Nabi Musa kan keras. Lah ora gek misah wonge mati wonge. Ditirmo didorongnya mati. Nabi Musa ngono harune wonge lemah lembut. Lah berarti nak lemah lembut kuwi pimpinan sing lemah lembut. Ora dipedeni, ora duwe haibah. Mulane ya antara keras sithik karo lemah lembut ya penting menggabungkan dua kuwi. Aja lemah lembut tok kaya Nabi Harun, aja keras tok. Engko nak keras tok sak akeh rakyate, nak lemah lembut tok duwem wani. Rakyate duwani. Lah iki terus kemudian ana jenenge Musa As-Samiri. Musa As-Samiri. Iki kepaksa kudu cerita, nggih. Musa As-Samiri kuwi anake wong wedok dari perzinahan. Nah, bareng wis lahir ditinggal nenggone gunung ngono. Wedi nak konangan karo umat rakyat temo ngono dadine itu dari perzinahan. Lah krana anak bayi cenger ditinggal ibune nangis gembor-gembor. Jibril lewat. Saake malaikat Jibril. Lah Musa iki mau As-Samiri iki mau. Terus di mong karo Jibril. Lah nak nusoni piye? Drijine Jibril pucuke kuwi iso mancur susu. Dadi ijole susu kuwi pucuk drijine Jibril di susokke. Akhire Musa As-Samiri kuwi yo mengenal tingkah lakune Jibril. Bahkan ngerti nritekke. Angger Jibril kuwi numpak kuda. Dlamakane kuda iku nek nempel ning gone suket sing wis alum, wis kering. Suket kuwi urip. Angger kepidak sikile apa jenenge? Sikile apa sotange. Kudane Jibril kuwi terus dadi urip. Ngoten. Lah mulane terus Musa As-Samiri gawe-gawe goro-goro. Nalika Nabi Musa gak wani dia nggih goro-goro. Bareng garek Harun, Nabi Harun tok wani dene. Nabi Harun mesam-mesem tok. Nah, kemudian
iki nak ngono perlu diambil iki. Tanah bekas delamaane apa kudane Jibril diambili. Diambili terus kemudian dia pinjam kepada Bani Israel, pinjam sing duwe perhiasan-perhiasan emas. Tak silai, besok tak ijoli. Birang-gram. Terus digrepes, masih mau didadekno apa jenis boneka, boneka tapi berbentuk apa? Sapi. Bismillahirrahmanirrahim. Pedet anakan sapi, gawe kayak anakan sapi ijlan lah, irunge karo cangkeme sapi mau apa jenenge sing mas mau, sangko mas mau gawe ini, iku diseseli tanah mau, tanah sing bekas dipidak karo kudane Jibril, lah iku muni orang kalau sudah di sapi urip nudak tetep mas tapi iso muni kaya suarane pedet wow lah samiri sendiri kuwi ngakune manut karo Nabi Musa, Nabi Harun tapi munafik jeroane ora percaya. Wah akhire bareng wah iki kok ana mas iso nyuwara dhewe. Orang ada baterai ini, orang ada rekaman ini. Oh, ajib ini. Terus ngomong-ngomongnya dikongkong karo Samiri, gue nak pancen merasa itu aneh. Sembah gue apa ya? Bani Israel akeh sing jadi murtad. Nah, terus dia nyembah, nyembah mau pedet, sangka mas mau. Sing iso nyuwara mau kena seseli mau kupinge karo irunge karo cangkeme. Dari puluhan ribu atau ratusan ribu mayoritas murtad. Yang tersisa isih iman ora percaya karo pedet kuwi tinggal 12 ribu tok. Gara-gara ditinggal Nabi Musa untuk diperintahke Allah untuk di Gunung Tur Sinai. Mulai kan no kejadian deh ya, jadi pepatah hati-hati menang kodok kodari Allah. Mulai ojo merasa aman dulu. Wah aku mesti husnul khotimah, ojo mesti merasa aman. Perlu ikhtiar ben husnul khotimah. Soalnya apa? Delok Musa As-Samiri. Gurune sing didik beliau adalah Jibril ora ben-ben. Nabi Musa di cilikane di bawah Fir'aun. Sing di bawah Fir'aun, gurune Fir'aun malah dadi nabi, dadi rasul. Sing gurune Jibril malah murtad. Pemimpine wong sing padha murtad. Na'udzubillahi min. Allah aja menang kodok kodari Allah mula kudu wis emot terus karo Gusti Allah dine ngoten. Terus kita lanjut ya. Wah, tok apa mau? Alladzi sawa ya. Al ijla summa takhattum lin padha dadekke sapa sira kabeh al ijla ing pedetno. Alladzi sawa kang wis membentuk huwe al-ijl lakum kanggo sira kabeh sapa As-Samiri Musa As-Samiri didadekke ilahan ingkang dadi apa dadekke ing pangeran mimba dihi saking sakuse tindake Nabi Musa ning ngene turu Sinai mau untuk mendapatkan kitab Taurat 40 hari ai ba'da zahabi tegese sakuse tindake Nabi Musa ila mi'adina maring perjanjian karo insun Allah. Wa antum halite kalian ku zalimun padha zalim. Bitikhadhihi kelan dadekake al-ijl.
liwat ikum krono dolim kenapa? Krono olehmu meletakkan al ibadah tak nyembah. Nyembah ini Gusti Allah orang yang pedet. Pihai di mahal ya itu selain panggungannya ibadah. Summa afauna nuli ngapura sapa ingsun Allah kab angkum sang sira kabeh. Alhamdulillah wa alamin. Ya hadikumullah wa yuslih ubalakum. Ai mahauna tegese wis menghapus sapa ingsun Allah zunubakum ing dosa-dosa kalian. Nuli ba'di zalika sang sakose ittikhad al ittikhad ittikhad ittakhadum al islam. Al ittikhad tegese menjadikan pedetmu. La'alakum supaya sira kabeh kutasykurun padha syukur. Sapa kalian nikmat ana ing nikmat ingsun alaikum ngatur kalian. Wa id ataina. Lan nalikane wis paring sapa ingsun Musa ing Nabi Musa. Alkitab ing kitab Taurat ing Taurat. Wal Furqana. Lan kitab sing misahake atfu tafsirin lafa al-Furqan wa jeneng atof tafsir atof padha karo ngarepe tapi lebih menjelaskan ail fariqo tegese kitab sing misahake bainal haqqi wal batil antara sing bener lan sing salah wal halali wal haram lan sing halal lan haram la'allakum supaya sira kabeh kutah dadu padha oleh pitutuh supaya sira kabeh bihi kelawan al-Furqan minam dolali sayang kesesatan wa idh qala nalikane wis ngendikan sapa Musa ni qaumihi marang kaum Musa alladzina ya wong akeh abadu sing wis padha nyembah sapa alladzin al ijra pedet mau pedet sangko mas mau ya qaumi ya id buang eh kaumku innakum saat ini kalian iku dolam tung wis padha zalim sapa sira kabeh mendolimi ampusakami diri kalian biti khadikum kelawan oleh dajek ke sirokabeh al-idra yang pedet didajek ke ilahan ingkang dadi pangeran fatubu mongko padha tobato sirokabeh ila bariikum maring zat sing menciptakan kalian ay khadikikum tegesi zat sing menciptakan kalian min ibadatihi saking nyembah al-idlamah ayo kembali-kembali ke pengiranmu untuk nyembah pedet. Nah, tobatnya zaman Nabi Musa itu berat. Wong sing mau murtad, mau gara-gara nyembah pedet. Mau. Tobatnya itu dipateni. Ya. Nah, sing ikhlas dipateni itu diterompok tobatnya. Jadi mula zamannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kepenak. Tobat iki ora kudu dipateni. Senajan kowe ngopo dosane, isih ana kesempatan aku tobat ora kudu dipateni. Tobat ora kudu ikhlas dipateni dak. Iki rahmane ning ngene umat iki sing Nabi niku. Ah iku ailiyak faqtulu ampusakum mau padha mateni ora sapa sira kabeh ampusakum diri kalian. Tobat iki kon mateni. Lah maksudnya liak ketula supaya mateni sapa albari wong sing apik sing ora melu murtad mau nyembah dead kon mateni wingkum sak di antara kalian Bani Israel al mujrima ing wong sing salah nyembah dead murtad kon mateni zalikum utaim kana al qatl iku khairun luwih bagus lakum kanggo kalian inda barikum mungguh sandinge zat yang menciptakan kalian. Fa faqam mengunuli nulungi sapa bari ikum kum ing kalian. Ifi lidzalika maring nindakake ngono. Asale do bingung, do ra mentala. Lah saiki nak sing wong siji sing ora melu nyembah mau dari kudu mateni wong telu. Kancane dhewe sedulure dhewe mung mateni terus sampai papat dalam rangka pertobatan. Ora do mentala. Ora nang ngrep ngoten pripun mateni. Do pro matur karo Nabi Musa. Boten mentala Nabi Musa.
Nah, akhirnya Nabi Musa nyuwun pitulungan Allah, Allah nurunke apa jenenge mendung sing peteng dedet. Nah, badane peteng dedet. Terus do orang delok wajahe to, wes saiki dipateni kuwi. Satu orang matane telu to papat ngono. Wah, iki. Kuwi ora peduli. Kok sapa wae pokoke sing melu murtad dipateni zaman Nabi Musa. Tobaté ngono kuwi kudu ikhlas dipateni. Wa arsalan ngirim sapa Allah alaikum ing atase kalian sahabatan ing mendung sauda akang wireng runteng dari peteng dedet lah. Jadi siang bagaikan malam yang gelap gulita. Li'alla yubsira supaya ora ningali sapa ba'dukum sebagian kalian ba'dun sebagian yang lain. Faya rohama maka sebabe melasi sapa ba'dukum hum ing ba'do hatta utila sehingga dipateni mingkum sayang kalian sapa nahwu sam'ina ya Allah 70 apane alpan ewune 70 ewu dipateni dening wong 12 ewu berarti wong siji kebagian piro ku 6 bang kurang lebih siji mateni wong 6 ya Allah. Fataba mongko nampa tobat ngono sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh. Qabila tegese nampa sapa Allah taubatakum ing taubatmu. Innahu satune Allahu wa ya Allah iku at-tawwabu zat sing nampa akeh nampa tobaté ar-rahim kang welas asih. Kono wong ngono sejarane welas asih iya. Dadi bang mlebu neraka ngoten. Tapi di zaman Nabi Muhammad taubat tidak harus begitu. Wong enggelani sing wis dilakoni terus mengharap apa berjanji pada diri sendiri untuk melakukan hal-hal yang baik dan meninggalkan itu sambil memohon istighfar dengan istighfar. Gabungan dari itulah taubat di era zaman akhir zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idh qultum nalikane ngucap sapa sira kabeh. Bener ya. Ayo waqad kharajtum. Tegese teman, hale teman wis padha metu sapa sira kabeh. Ma Musa serta Nabi Musa, li ta'tadziru. Supaya njaluk ngapura sapa sira kabeh. Inallahi maring Allah min ibadatil ijli, saya ingin nyembah petit mau. Wasamiktum dan wis padha ngrungu sira kabeh kalamahu ing pengendikane Allah. Ya Musa. Iki malah ono-ono iki. Eh Musa. Lan nukmina ora bakal iman sapa kita, ijo ana sing ngono. Laka maring sliramu hatta naro sing ningali sapa kami Allah Gusti Allah jahatan kelawan ngedeng. Iya nanti kesini ngedeng terang ora terima jari ini terang bisa melihat langsung permintaan yang do neko-neko Bani Israel fa'akhazum fa'i fa'akhazat mongko nuri ngenani kum ing kalian apa as-sa'iqatu suara sing ngeget asoi hatu suara buat tersengeket gara-gara suara itu famutum mau mati sapa sira kabeh ya delalah sing mati sing padha neko-neko tok sing beriman orang mati wa antum halite kalian iku tang gurun padha ningali bagaimana terjadi suara sing sampai gawe mati wong sing mendengar sing murtad-murtad mau kalian melihat artinya cerita dari generasi ke generasi dengan berita mutawatir itu seperti kamu melihat sendiri. Main kejadian halawis ngenani apa ma bikum kan kalian maksudnya bukan kalian langsung mbah-mbah munise. Summa ba'asna nuli nguripake nangekake sapa ingsun. Kum ing sira kabeh. Ai ahyaina tegese nguripake sapa ingsun kum ing kalian. Mimba di mau tikung saya sak usah mati kalian. Nah, terus diwelasi karo Gusti Allah. Sing mau
gara-gara suara koyo ledek sing pol-polan banter ngene dhek mati. Terus diuripke meneh karo Gusti Allah. Kaya ngono kok ora syukur. Nggih. La'allakum supaya sira kabeh iku tasykurun padha syukur. Padha mensyukuri sapa kalian kabeh. Nikmatana ing kenikmatan ingsun bidzalika kelawan mukunlah. Sumpah pasnakum mau. Belum lagi ini kenikmatan Allah yang diberikan kepada Bani Israel. Wa dhallalna tarwis paring iup-iup sapa ingsun na. Alaikum ing atase sira kabeh. Aku telah memberikan iup-iupan al-humama ing mendung. Satarna tegese nutupi sapa ingsun kum ing kalian bisa habi lan mendung ar-raqiq kang tipis min harri syamsi saking panase srengenge fitihi ing dalem ora-ora. Wa anzalna lawis nurunake sapa ingsun Allah alaikum ing atase sira kabeh fihi ing dalem ati al-manna ing madu putih. Madu putih wasalwa lan burung puyuh ayat huma utai alman wasalwa iku ataron zin madu putih watoi rusamani lan burung puyuh bitakhfifil mimi halati waco ringan mimi wal kosri lan diwaco kosor. Wa qulna lan ngucap sapa ingsun. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ kulu padha mangan sira kabeh min thayyibati ma saking bagus-baguse rezeki rozakna kang wis paring sapa ingsun kum ing kalian wala tadkhiru lan ojo padha nyimpen sira kabeh fakafaru mongko padha kufur sapa kalian nikmatan kenikmatan. Wadah khurul padha nyimpen sapa sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Faquti'a mongko dipotong sapa anhum kalian. Lagi malah engko ora tak paringi rezeki kepengane ngono. Wa madzulamuna wa madzulamu lan ora iso padha mendzalimi sapa mereka. Nggih. Na ing ingsun bidzalika kelan kono lah iddikhar mau nyimpen mau walakin kanu tetap ini ono sepo mereka ngomong kafir mau ampun sahum ing awak dhewe mereka iku ya zalimun padha zalim justru mereka menzalimi diri sendiri mereka tidak bisa menzalimi Allah li anna wabalahu krana saatne bahayane zalim iku alaihim ing atase wong-wong kafir sing padha bakhil ora gelem ngewahi makanan kepada orang-orang yang dalam keadaan lapar. Wa in qulna nalikane ngucap sapa ingsun. Saya balik ning Yahudi meneh ngono ya. Wal bakhile mereka. Wa in qulna nalikane ngucap sapa ingsun lahum maring Bani Israel mau ba'da khurujim sak musim metune Bani Israel minatihi sayang orang-orang mau untuk khulu haril korya wadum lebuah sirah kabih haril korya tak ingkilah kota Baitul Maqdis ya Baitul Maqdis Yerusalem au ariha atau daerah ariha fakulu moko podo mangano sirah kabih minha sayang haril korya hai susyiktum yang dalam dinggon karep sapa sira kabeh rohodan halid luas ai wasi antekesi luas bebas lah la hadra kang ora ana apa ikatan iku wujud bihi dalam rohodan mau silakan makan sebanyak mungkin wa dkhuru lan padha mlebu sapa sira
al-baba ing pintune haril qaryah. Ai baba tegese pintune haril qaryah. Sujadan hale padha sujud ai munhanin tegese padha dingklok. Masuk akan dingklok. Wa qulu lan padha ngucap sapa sira kabeh. Hittatun naghfir lakum. Nalika masuk ning ngene Baitul Maqdis karo dingklok karo kon maca hittatun naghfir lakum. Ai hitatun ku khabar saka mutadak sing dibuang ai mas'alatuna. Tegese utahe permohonan kami yang paling penting iku hitatun. Di ngapurane dosa-dosa. Ai antu hatta tegese yen to di hancurkan anasa yang kita apa khotoyana kesalahan-kesalahan kami. Nak gelem kaya ngono dingklok mlebu ning Baitul Maqdis karo maca hitah mau nyuwun di ngapura. Naghfir mongko ingsun Allah bakal ngapura. Wa fil qira'ah, wa fi qira'atin lan iku entuk siji ning qira'ah bil ya'i, yaghfir. Mongko Allah bakal ngapura. Wa ta lan ta tapi tuhfar. Mabniyan hal di mabnike lil maf'ul malil majhul. Bima ing dalam oh yughfar, ngono yughfar utawa tuhfar. Lakum kanggo sira kabeh khotoyakum ing keluputan-keluputan kalian. Wasana zidulan bakal nambahi sapa ingsun. Al-muhsinin sing wong sing padha gawe berbuat baik fitaati kelan taat mau nambahi taate yo tak tambahi sawaban ing ganjarane. Fa badala mongko nuli ganti sapa alladzina zulamu. Wong-wong sing padha zalim minhum saking Yahud mau kafir mau. Kaulan ing ucapan kon maca hitah jaluk ngapura. Ghairal ladzi ing selain lafal qila wis diucapke apa ladzi lahum kanggo Bani Israil. Faqalu mongko padha ganti padha ngucapke sapa Bani Israil ora hitah masuk ning ngene Baitul Maqdis. Ayo nyelak-elake. Habbatun fi sya'ratin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Habbatun fi sya'ratin. Biji-bijian fi sya'ratin ing dalam apa jenenge syair. Dalam gandum. Jadi kita tuh diganti nyuwun gandum gusti. Ongkon nyuwun ngapura malah diganti nyuwun gandum. Wadakhalu lan padha masuk ngono sapa mereka. Masuk ning Baitul Maqdis mau ya zahafuna hale padha. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh berangkang ala astahim yang atasi bokongnya mereka. Ya Allah, kurang ajar tenan. Jadi, kon menghormati Baitul Maqdis kanti moco hitah, wis dirubah kalimatnya terus melebune orang dingklok malah kalau dibokongi karo leye terus berangkang leye bokongnya sing didisik no. Lengennya dipol-pol gitu. Jadi ini bolak-balik kejadian tentang keistimewaan Nabi Musa Isa tetap ora percaya. Wa anzalna maka nurunake sapa ingsun ala ladzina ing ngatasé wong akeh golamu kang padha golim sapa ladzin fihi ku ing dalam lafal alladzina zalamu wab'u zahiri utahe meletakkan isim zahir alladzin mau di almu mudmari ing dalam panggonan isim domir mesine kan wong dhuwure kan kum ngono ta alaikum misalnya orang ngoten tapi alladzina mubalaghatan krana bangetake fitak lebih hisyanihim ing dalam nganggep elek
tindakan mereka Bani Israel mau. Rizan ing apa jenenge azab. Azab rupane taun ya kaya endemi ngono. Ono penyakit sing medeni wong, wirasa mak sang langit. Bimakan sebab oleh ana ngono sapa. Alladzina zulamu yafsukun padha pasek sebab alladzina zulamu. Ai bisa babi fisqim sekawan sebab paseke alladzina zulamu. Ai khurujim tegese metune alladzina zulamu ani ta'ah. Pahala kamu kudu dihancur minhum sang alladzina zulamu. Bisa atin dalam satu jam sebab sabuna pitung puluh apane alfan ewune au akol utawa sithik. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahirabbil alamin.